Sajengipun dumateng para kadang siswa bergodo 3 setunggal ingkang boten kula sebat mboko setunggal sedaya kula hormati. Lajeng kemawon nggih dinten menika mangke mestinipun wonten gladen ingkang baken menika Panembrama kalian Permadani Kuncara. Namung imanipun menika Bapak Darsuki pamit nawit PJ napa? Payu. Payu wonten Rembang. Nggih, wonten Rembang, mantenan wonten Rembang. Wingi kula nggih saking mrika saking Polos. Niku nggih sami kemawon dereng wangsul saking Tlaga Wungu. Lajeng dumugi ngriki. Bapak Darsuki pamit dipun kinten saged nderekaken panjenengan mila dipun dadak. Nalika kula tetiga kala wau Mbah No kalih kula ngene ngerti ngono tak liburno. Engko sing nglatih sapa? Ning ampun alit ing manah. Awit ing babagan Panembrama wingi kula sampun matur kalian Rama Darsuki supados mangke wonten rekaman. Lah rekaman menika para kadang nggih kathah ingkang nyuwun kula ingkang rekam ning kula gadah tanggel jawab piyambak lajeng kula bisik-bisik kalian Mas Sus rawuh mboten ya sami mawon Mas Sus oh PY wah tak senengi ngeten iki nah pangarsanipun Pak Inggi mboten PY kalau rawuh nggih nggih sampun ngeten kemawon. Menika mangke mboten ketang namung grabyakan, rak grabahanipun sampun nggih. Kasaranipun sampun mangke dipun pidhangetaken, dipun tirokaken sareng-sareng ngoten kemawon. Nggih dipun tirokaken sareng-sareng. Kados menika. Awit wingi kula sampun matur masus prayoginipun nggih kula japri kalih wonten WA. Prayoginipun rekaman panjenengan ingkang kula suwun wingi kula suwun panjenengan ingkang rekam matur kalian Bapak Darsuki. Nah jane nggih sing sae ngaten nika. Nggih, sing sae ngaten nika. Nek sing bener nggih ora. Wong aku didhawuhi Dwija kok Bapak Suyata kok ora salahku, ngoten nggih. Namung kangge priyantun Jawa rak menika logika, etika, estetika. Menawi sampun leres alhamdulillah menawi dereng mangke kersanipun dipun leresaken. Wusananipun ing sonten menika kok mboten wonten pawartos nggih tak anggap bener ngeten kemawon nggih. Awit kula badhe ngewah mboten wantun kala wau kula sampun matur kalian Mas sinten nika? Mas mboten kula sing kula elingi desane kok. Dadi Rejo. Nggih dadi Rejo. Pak Jumadi nggih. Nggih. Nek nggih. Sing tak eling-eling dadi rejone. Nggih. Kalau wau mun wong nika titike ngandhap kok mun dianggep bener kemawon. Janipun kula tasih wonten ingkang kirang sami kalian rekaman sanesipun. Namung seni menika mboten wonten ingkang lepat sing ana ya kepenak karo ora. Nggih, ngaten nggih. Pun menika menapa rumiyin saenipun Mas Andi? Panembrama nggih, Panembrama wong wingi sampun dipun glabahi mangke ping 1 kali 3 kemawon. Caranipun mboten usah ngangge swanten ingkang napa nika. Nek seru, inggil mboten perlu nganti napa nek cara dialek mbakaran nggih kula. Aja nganti ngeden. Nah, melengging pun biasa mawon. Bab mangke kathah nika mangke kejawi napa nika? Ngaten nggih. Monggo sak larik cartanipun dipun bikak. Tapi dipun bikak.